Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayur tomat dicampur uyah krosok, ngaji semangat walaupun lapangannya bosok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula tongake mangke tukin dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ukhliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kula hormati ninjing kang kula muliakan. Wabil akhus dumateng al Ustad Agus Susilo ingkang tansah kula hormati ninjing kang kula takdimi. Wabil akhus dumateng al Ustad Zainuddin saha al Ustad Nur Sidik ingkang tansah kula hormati ninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhus dumateng sedaya para rama kiai, para bapak, para ustad wonten ing RW 2 Kelurahan Tepong Lor ingkang boten wakit kula sebat asma karimipun saestu boten ngirangi rasa takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati ninjih ingkang taat kinahormatan. Wabil akhus dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Tegal Barat. Wabil akhus dumateng Bapak Babinsa Babin Kamtibmas saking Koramil labadene saking sektor kecamatan Tegal Barat ingkang tansah kula muliakan. Wabil akhus dumateng Bapak Kepala Kelurahan Tepong Lor ingkang tansah kula hormati ninjing kang kula muliakan. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Nur Rahim dan seluruh keluarga besar Sahibatul Jannah Majelis Dzikir dan Serakal Rahmatullah. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge 2 jam ian yang luar biasa semangat. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena kelambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya panitia Sahibatul Jannah, ugi keluarga besar Majelis Dzikir dan Serakal Rahmatullah tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabar sehat panjang umur ingkang manfaat barokah sumrambat dumateng kita para jamaah Allahumma. Wabil akhus dumateng Tanfidia Suryanong Dutul Ulama Ranting Kelurahan Tepong Lor, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat. Wabil akhus dumateng GP Ansor Pemuda Karang Taruna Linmas teng Tepong Lor, Jamiah Maulid Sintuturor, IPMI PPNU Remaja-Remaji Ikatan Masjid Musola wonten Tepong Lor ingkang kula banggaken. Mboten sute para agnia dermawan donatur khusus saking seluruh keluarga besar Jamiah Sahibatul Jannah ugi dumateng keluarga besar Jamiah Majelis Dzikir lan Serakal Rahmatullah. Mudah-mudahan para agnia donatur diparingi sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, diparingi dzurriyyah soleh solehah sumrambat dumateng kita para jamaah Allahumma. Wabil akhus dumateng sedaya para tamu undangan ingkang duduk praktis, bokonging lemprak sikile atis.
Ora keduman snack jajan, ora keduman kursi panggonan, muga-muga kebagian kerahmatan, kebagian keselamatan. Bebasan setara bakalan doyan dedeme terandulit malampir mampringi pleteraklet grandong ora condong banaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung, pengajiane tuntas, ketua panitia njaluk diambung. Sedaya para tamu undangan yang berdiri ngadeg imane sing jejeg, sing lenggang kliasa sing ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, kabar yang sehat walafiah, diparingi ghirah semangat ibadah Allahumma. Setelah para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken, innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila ulubikum wa a'malikum. Ternyata Gusti Allah menilai manusia tidak melihat harta bendamu. Yang direwangin jawabmu kayak gue bu. Tak ulang lagi. Ternyata Gusti Allah tidak menilai manusia saking harta benda, dunia, derajat pangkat, bentuk rupa. Aja gugupan. Ternyata Gusti Allah nilai menungsaniku melihat hati nurani, amal ngibadah lan iman takwa. Ternyata Gusti Allah meriksani menungsaniku saking hati nurani lan amal ibadahe. Ternyata niki jamaah sahibatul jannah plus keluarga besar majelis zikir dan serakal rahmatullah niki adalah panitia dadakan yang padahal asline panitia nggone nanggap mumpuni wis nunggu 2,5 tahun guys. Tepuk tangan dulu dong. Ning jebule ternyata sahibatul jannah waktu lagi nanggap ngelamar mumpuni maring Cilacap kana asto kanan kiri tangane gelangan kabeh malah maune. Jebule bareng ketemu saiki sahibatul jannah kowe nggone gelangan wis mandan langka. Jebule ternyata karena niki danane pengajian dadakan wingi gelang ibu-ibu sahibatul jannah jadi nembe didol disit nggo nambahi modal nanggap mumpuni. Tepuk tangan dulu dong. Artinya apa? Niki cuman beberapa RT dari 2 majelis taklim saged mengadakan pengajian semeriah ini. Taruh layos niki anak 4 titik sampai 5 titik karo sound sistemnya dilayosi. Saking dene wis siap nanggap mumpuni nang musim udan. Wah makene iki pas menggo kowe nang kono nyong batin. Ya Allah, ki sing gawe konsep pengajian kok layose nang pinggir bolong tengahe. Pikir-pikir ki panitiane nganggo konsep roti donat ki. Roti donat kan bolong tengahe. Ya Bu ya. Lah akhirnya tak pikir-pikir jebule saking percayane karo rahmate Gusti Allah masa ya kita diparingi nikmat diparingi rahmat oleh Gusti Allah nganakna pengajian rong majelis taklim kora bisa asal niate apik Gusti Allah mesti bakal nulung wong-wong sing tujuane apik. Allahumma. Tepuk tangan disit nggo MDS karo sahibatul jannah sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ki ketara utange akeh. Ya muga-muga rezekine sing barokah.
Rezeki sing go sanggung ibadah. Amin Allahumma. Mulane nyong dadi kemutan biyen Nabi Ibrahim alaihissalam ketika suaranya beda ya. Kayangnya merga maudan ya Bu. Kawi jam pinten deprong lorudan. Kawi tisuk nganti niki nyong teka. Nyong bareng tekan nang kene tebluk alhamdulillah langsung terang. Jujur bae pancen alhamdulillah nyong ki ndek kemampuan bisa ngendek udan. Goyene rasa ngece ya. Ki nyong ngomong temenanan. Nyong jane bisa ngendek udan cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong temen, udan ora udan kabeh kersane Gusti. Pas lagi udan deres, mau nang ngarep masjid anak bapak-bapak ngucap kayak iki. Oh, Pak Nur Rahim karo Pak Slamet nanggap mumpuni malah udan. Ketara ge Pak Slamet kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora nana urusane karo sempake Pak Slam. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Karena Allah gane ngendikaken wa nazzalna minas samaa'i ma'an mubarakan. Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa gawa barokah. Mulane pengajian hari ini nyong dadi kemutan biyen Nabi Ibrahim alaihissalam ketika ngajak Namrud ya kue Raja Namrud kon iman karo Gusti Allah nanging Raja Namrud berulang kali menolak sing akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam nganggo trik sing cerdik ketika Raja Namrud lagi pada berpestaria karo bala tentarane Nabi Ibrahim alaihissalam diam-diam mancing maring kerajaane Raja Namrud karong gawa kampak. Ibu tahu kampak? Kampak nek cara Cilacap arane prekul. Cara gini sami mawon. Prekul wadung ya sejenis cuma gedene beda. Cara kene prekul apa kampak? Kampak napa prekul? Oh prekul beda karo kampak. Kampak sing cilik, prekul sing gede. Oke, prekul sing mantep gede. Diam-diam. Bareng Raja Namrud lagi berpesta ria karo bala tentarane Nabi Ibrahim alaihissalam maringgone kerajaannya Raja Namrud karo gawa prekul. Gawa bre. Ternyata prekule kanggo ngantemi sesembahane Raja Namrud ya ke patung-patung berhala gambare sapi-sapi. Ternyata kabeh patung berhalane Raja Namrud diantemi dihancuraken nganggo prekule Nabi Ibrahim. Tapi ternyata bareng wis hancur kabeh diluwi patung berhala paling gede gambare sapi. Ternyata sing gede dewek ora dihancuraken kanggo ngalungaken prekule maring patung sapine kuwi mau sing akhire Raja Namrud menika tesi berpestaria Nabi Ibrahim alaihissalam sudah melarikan diri umpetan nanggone RT 1 Depung Lor. Ternyata setelah Raja Namrud selesai berpestaria mancing maring kerajaane kaget bukan main karena ternyata patung-patung suci sesembahane dalam keadaan hancur berkeping-keping sing akhir Raja Namrud ngucap mesti ge polai Ibrahim ge nek kudu Ibrahim sapa maning wong sekuran Depung Lor kene sing sengit karo nyong ki mung Ibrahim tok ngering nyong anggar carane kayak ge Ibrahim wis ora kena diajak kompromi maning prajurit koleti Ibrahim nganti ketemu nek wis ketemu mati murid kawanen maring kerajaan kene kita hukum bareng-bareng karo kelakone Ibrahim. Prajurit jawab nggih sedika dawuh Raja tenanan. Prajurite Raja Namrud goleti Nabi Ibrahim alaihissalam digoleti
nanggone desaku Puadi Werna ora ketemu nang Dukuturi kana. Nang Dukuturi ora ketemu. Endi sih Dukuturi? Nyong kanu di warga kota Tegal, Bu. Angger salah nunyuk ya wajar. Dikoleti nang Dukuturi Adi Werna ora ketemu. Dikoleti maring Pacific Mall kana ya ora ketemu. Nyong kan orang ngerti arah. Terima kasih sudah menunjuk daerah kana. Dikoleti nang Pacific Mall ora ketemu, bareng ketemu Nabi Ibrahim alaihissalam lagi umpetan nang ngisor wit pelem RT 1 RW 2 Kelurahan Tepung Lor lagi umpetan nang ngisor wit pelem. Akhirnya Raja Namrud karo prajurite gawa Nabi Ibrahim alaihissalam maring kerajaan Raja Namrud langsung dihukum dengan cara disidang dingin na Raja Namrud. Ibrahim, dalangan ke patung-patung berhalane nyong rusak parah, hancur ora karu-karuan. Ki mesti kelakuane kowe. Ternyata Nabi Ibrahim jawab, Raja, nek sampean disebut raja kok asal nuduh, isin karo status sampean. Jenenge raja kok ora adil nemen. Ditelusurin dingin, siapa sing marakna patung-patungnya sampean hancur? Raja Namrud jawab maning, Ibrahim, wong sekecamatan Tegal Barat sing ora seneng karo nyong kowe mung kuetrok Ibrahim. Nek dudu kowe sapa maning sing ngancurna patung-patunge nyong? Oh, kayak gie Raja Namrud, ke patunge sampean hancur, ke sing gede dewek malah sing utuh, malah kalungan perkul. Jajal ke sing gede dewek ditakoni. Bisane sing cilik-cilik hancur nang apa? Jajal mana ditakoni? Ngarang maning kok Ibrahim. Ana patung-patung kon ditakoni ora bisa jawab. Lah kowe ngerti. Lagi patung baik. Sampeyan ora bisa maringi kehidupan karo patung. Sampai patungnya ya ora bisa mai rezeki karo sampean. Kenang apa disembah kawit mien. Nyong kan wis ngomong, ayo bareng-bareng karo nyong berjuang ibadah nang dalane Gusti Allah. Ternyata Raja Namrud makin jengkel. Akhirnya Raja Namrud memutuskan kepada prajuritnya untuk menghukum Nabi Ibrahim alaihissalam dengan cara dibakar hidup-hidup. Langsung gawe api unggul nanggone lapangan Uruk RT 1. Sing lapangane bosok banget ye. Gawe api unggun yang ternyata api unggun ke harapan gue menghukum Nabi Ibrahim dengan cara dibakar hidup-hidup. Ternyata bareng api unggunnya disiapakan, bareng disumed. Sumed apa suled? Sulit apa sumed? Suled. Cara Tegal disuled, nek cara Cilacap disumed, mereka disuled. Bareng disuled. Tegal kan biasanya nganggo kol-kol aku bro. Berhenti sulet. Geni neniku nek kene geni apa? Engko disit geni ya geni. Bareng genine wis disulet, bareng kayak gue apinya berkobar-kobar. Berkobar-kobar cara kene apa? Apa? Pada mulad. Saking gedene nek mulat-mulat ya ora gede. Wong anu api unggune benang tengah lapangan huruf. Bareng disulet mulad. Bareng kene mulat. Nabi Ibrahim alaihissalam wis arepan dicempungna aringgone api unggun, tapi ternyata tentarane prajuritnya Raja Namrud ora kuat saking gedene kowe geni nggone mulat-mulat, akhirnya menyiapkan plinteng. Ibu tahu plinteng? Plinteng niku ketapel. Ketapel cara kene apa ya? Apa? Panahan. Nek panahan niku kan biasane nganggo anak panah. Bentuke singgo nyucrukna gue dawa lenceng lancip ujunge. Gue panah. Nek nanggonku ketapel gue plinteng. Sing biasane sing ditarik niku nganggo karet panjang utawi nganggo pentil.
Lajeng sing gombalangna kuwi krikil cilik. Arane ketapel, cara Cilacap plinteng, cara kene panahan. Oh, ora kreatif kue. Nek nanggonku panahan karo ketapel ya beda. Arane panahan ya anak panah sing busure kenanggo nunyuk. Kenanggo nusuk wong nganggo anak panah arane busur. Nek ketapel cara nggane nyong plinteng. Plinteng. Iku kudu ngati-ati ngucap plinteng. Kudu banter. Plinteng. Belajar karo wong Bali kana. Nek wong Bali manggil bapak-bapak dengan panggilan bli. Tulisane B telus L njur I. Bli. Nek alon pelan-pelan dadi beli. Kudu banter bli ke wong Bali. Ngucap plinteng kudu banter plinteng. Soalnya nek alon bahaya. Plinteng. Bareng prajurite Raja Namrud gawe plinteng gede utawi ketapel utawi panahan cara wong tebong lor. Nabi Ibrahim ditokok tengah ketapel njur Nabi Ibrahim dimencolotkan. Ya dimencolotkan. Apa? Nek dilempar ngapain gawe ketapel? Dilempar kan langsung dibalangna diuncalna. Berarti nek nganggo ketapel kan dimencolokkan. Bahasa Indonesia apa gue? Ora dilempar. Sing tepat nganggo bahasa dilontarkan menggunakan ketapel. Cara pas ya dimencolotkan. Bareng Nabi Ibrahim dimencolotkan maring kobaran api. Ternyata semua yang namanya hewan nangis kecuali cecek. Apa bu? Cecek malah orang nangis. Ceceknya malah guyang-guyu. Ceceknya guyang-guyu. Nabi Ibrahim harapan dibakar. Malah sengaja ceceknya gue nyebuli geni supaya genine nggone mulad tambah gede. Arane cecek paling kan sejentike pak polisi bu. Cecek nyebul geni, pernah weruh anak cecek nyebul. Orang anak babe. Tapi dengan cara cecek nyebuli geni supaya geni nenggone berkobar-kobar tambah gede, kita ngerti. Berarti cecek nang pihake siapa, belani siapa, dukung siapa, kita ngerti. Oh Nabi Ibrahim ngerti cemplung maring geni mulat-mulat kok. Malah cecek yang guyang-guyu. Tapi diantara kewan-kewan sing pada nangis, kebingungan Nabi Ibrahim alaihissalam harapan dibakar, anak kewan kepingin nulungi Nabi Ibrahim, namanya manuk emprit. Manuk emprit iki kepingin nulungi Nabi Ibrahim alaihissalam dengan cara kepingin ngidem makan geni sing mulat-mulat dengan cara manuk emprit niki mabur maring danau. Nyedot banyu disimpen nang telih bareng mabur maring tengah kobaran api banyu sinang telih disiramna maring gone geni sing mulat-mulat mak cerit ya ceritung kan manuk emprit paling sejempol lepak tentara berarti kan cerit nek cerut engko dadi manuk emprut nek ceret dadi manuk empret kena cerit mulane dadi emprit gara-gara awal mulane manuk emprit mabur maring danau mundut banyu siramaken maring geni mak cerit mundut banyu maning maring danau siramna maring genine maning cerit supaya cerat-cerit gitu jenengan pengguyu ceceke melu guyu bu ning ceceke nggone guyu niku guyu ngece nek jenengan guyune kan guyu takjub anak kewan kok pinter nemen dia rasa kemanusiaan kepingin nulungi Nabi Ibrahim alaihissalam sing akhirnya cecek guyang-guyu ngecek karo emprit walan emprit kowe kuwi mung kewan cilik lah kowe arep ngidemaken geni sing mulat-mulate begedene luar biasa kowe mbok nganti tekan dina kiamat ora mungkin sidem kowe geni meneh jagung nang nyong sebelah kene kita nonton bareng-bareng Ibrahim alaihissalam harapan mati keseng rumpeng dadi areng ora usah mami dadak nulungi Nabi Ibrahim begitu kata cecek
Apa jawaban emprit? Cek nek sampean perintah nyongkon ngacak kewan cilik, sampean pun semana uga. Sampean malah mung sejentike menungsa. Lah kok kawit mau nyebuli geni supaya geni ngombakan Nabi Ibrahim tambah gede. Gusti Allah ngerti sampean nang pihake sapa? Nyong nang pihake sapa? Gusti Allah ngerti. Walaupun saken ceritan banyune nyong nganti tekan dina kiamat ora bisa nyidengna geni kesi lagi mulat-mulat, tapi Gusti Allah ngerti nyong belani sapa? Nyong dukung sapa? Begitu kata si emprit. Dan ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam tetap manjing maringgone geni sing mulat-mulat, dan ternyata geni sing mulat-mulat ki mau oleh Gusti Allah dipun dadosaken kaya dene adem es, dan ternyata mboten saged bakar Nabi Ibrahim alaihissalam. Saking cerita niki tentu tanda-tanda kekuasaan Allah, mukjizate Gusti Allah karo Nabi Ibrahim, tapi sing tak pundhut kesimpulan adalah emprit walaupun manuk cilik ternyata niate apik. Sak ceritan banyune tekan akhirat Gusti Allah ngerti manuk emprit nang pihake sapa lan belani sapa. Mulane maaf ge anak pengajian geden-gedenan kaya iki sing de duit silahkan bantu pengajian karo duite, langka duite silahkan karo tenagane. Duit ora kuat, tenaga ora mampu, silakan donga sing apik. Apa Bu? Donga sing apik. Ngucap karo panitiane, Pak, nyongke wis tua dipaceklik langka duit. Tapi ternyata RT siji arepan nganakna pengajian nanggap mumpuni, nyong bisane mung donga apik. Moga-moga ngesuk panitiane sehat kabeh, diparingi istiqomah. Wargane sing gelem sedekah diganti rezeki sing luwih akeh. Nyong bisane mung ndongakna sing apik. Ndonga apik pun niki termasuk emprit. Walaupun mung secrit gone ndonga, tapi ndongane sae niki teng bagian bab sing sae, dukung barang sing apik termasuk berkontribusi ana pengajian. Sampai jenengan ora melu urun tenaga, ora melu urun pikir, ora urun duit, tapi rawuh teng mriki nderek pengajian, ini termasuk berkontribusi. Jenengan bela sinten Gusti Allah ngerti, jenengan nang pihake sapa Gusti Allah nggih pirsa. Maka alhamdulillah nikilah masyarakat RT 1 semangat pengajian pertama dalam rangka Isra Mi'raj Rajaban tapi nang bulan Syaban plus menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Alhamdulillah. Lanjut nggih Bu. Diterusaken nggih Bu. Sampai jam pinten ngajine? Jam 5 sore. Masya Allah, munggah jam loro, pragate jam 5 sore. Berarti ngajine 3 jam. Ya Allah, iku arane gragas. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Niki kula nampi titipan amanah saking panitia. Sebab amanah wajib saya sampaikan. Begini amanahnya. Mumpuni kayak surat cinta. Sing gawe ke ketua panitia nggih, Pak Nurrohin nggih. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Deni namun ya. Kami keluarga besar Jamaah Shahibatul Jannah, Jamaah pengajian Senenan ibu-ibu RW 2 dan keluarga besar Majelis Taklim lan Majelis Dzikir Serakal Rahmatullah telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni 2 tahun setengah. Kawit tanggaku meteng babaran sampai meteng maning. Meteng babaran nanti meteng maning gue. Ini menunggune 2 tahun setengah. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi, nah ini bahasa asli debong lor ya. Merewangi kemaslahatan Majelis Taklim Shahibatul Jannah dan keluarga besar MTS Rahmatullah, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kayak gue, cuma kebablasan gue maca. Bu, saya yakin warga Debong Lor ge wonge mandiri-mandiri. Ora diundang pengajian mangkat dewek, ora keduman kursian jagong dewek, ora kebagian snack ya jajan
Dewek ora keduman panggonan delosor. Dewek mengko ngantuk ya. Sing atine panas ya ditanggung. Aku pinter-pinter jenengan. Tapi dinten niki jenengan arepan diajak sedekah. Kinten-kinten nek diajak sedekah ikhlas napa mboten? Saestu. Temenan. Panitia sudah siap kotak infak? Sudah. Mriki naik 1 kotak infak teng panggung. Akan saya mulai dari mumpuni nggih kedah melu sedekah. Maka nek mumpuni ora sedekah jare mumpuni jarkoni. Bisa ngajar, bisa nglakoni. Niki asistene kula. Nggih tambahi niki. Siap. Apa? Jarkoni mulane iki diomong niki ya. Ki sing nyemplungna sedekah asistene nyong. Walaupun asistene nyong sing nyemplungna duit tapi kan duite nyong. Entah kowe ngerti dingin waktu dikirane nyong jarkoni sudah dimulai dari saya. Jenengan persiapan ngerogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang dingin karo sebelahe. Ngesuk gampang disarutangi. Ya maaf Mas Tato tung sing gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sakeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Ya sedekah 2.000 kebangetan isin karo wudele. 2.000 disolasi maning. Sesuai kemampuan sing sugih ya sedekah umume wong sugih nggih Bu nggih. Kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi insyaallah akan dimanfaatkan untuk kemaslahatan Jamiah Sahibatul Jannah dan MTS Rahmatullah. Nggih Bu nggih. Monggo sinambi maca dongane bulan Sya'ban, kotak infake keliling silakan. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Sareng-sareng Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab Sya'bana wa balighna sareng-sareng wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Siji wangi jangan nabi saweg sarean moro kate kanan para utusan rupane Jibril Mikail lan liyane gawa buruk putih kan bagus rupane. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Nuling jangan nabi nitri marang puroke Jibril Mikail ngatung sakiwa tenane. Nuling jangan nabi minggah langit sapitu Adam Idris Nuh ning kana
rakaat nanging Kanjeng Nabi panggih Nabi Musa usul dateng jangan Nabi salate dipun sudah welas asiye Gusti limang waktu tekan saiki irwa Allahumma barik lana fi wajib Allahumma barik lana fi wajib asyabana wa balikna Ramadana wa syabana wa balikna Ramadana. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Jebule wong papat ya tetep muni ya niki ya. Jenengan ditinggal kancane. Ya Allah, njenje niki kana wong papat sing nyambet gawe tek sawer nggih. 200.000. 50 nggih. Matur nuwun ya. Ben sing liyane ora usah diwahi ya Mas ya. Men ora usah diwahi. Lah nyambut gawe durung prakat wis ditinggal bubar. Agena sholawatan yang dadak. Oh, panggungnya panambrek. Oh, dadi dilong. Ya wis ge jenengan papal penang kene ora apa-apa men. Sing liyane ora usah diwahi Mas. Jenengan tok ora apa-apa rezekine anu nggone jago nang pinggir dhewek sih ya. Oh, dadi ki panggungnya panambrek. Yang ngajine ora sesuwi-suwi ki, Bu. Ya jarane kan panggungnya panambrek. Dalam ya berarti kan kinyo nang kene dikorban kinyo. Nggo kelinci percobaan kiye. Jajan nggo ngadeg mumpune karo sing wolu liyane kowe kuat apa ora kan nggo kelinci percobaan nyung kiye. Ya. Nyatane mungkin karena lapangan uruk anyar. Terus niki ada beberapa ganjel sing kirane merosot merga lunyu. Ane pantesan bener ki sikile tepak ora nganggo sandal kabeh ya. Ngerti kenyung. Nyatane nganggo sandal malah sandal jepite keri pedot sekalian ya Bu. Ya. Disyukuri kabeh. Inilah kami keluarga besar Sahibatul Jannah dan MDS Rahmatullah di segala keterbatasannya ditulungi karo Gusti Allah pengajian sesukses ini. Tepuk tangan dulu. Nggih 2 jam iya niki Bu. Iki jamnya ibu-ibu karo jamnya bapak-bapak semangat luar biasa. Lah mangke niki kotak infake insyaallah nggih kemaslahatan sedanten. Monggo niki ngajine dilanjut, kotak infake tetap jalan supaya ngajine sakit efisien waktu. Nggih Bu nggih. Allah pun janji kaling jenengan. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wong sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule 7 bareng wis tukul 7 setiap tangkai cabangnya 100 ping 7 sama dengan 700 esimali ditambah janji Allah wallahu yudha'iful liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kangge sinten kemawon ingkang seneng membelanjakan hartanya tengtalan sing diridhani Allah. Hari ini jenengan sedekah berupa uang. Nanti Allah mengembalikan kalian jenengan boten bentuknya duit malih. Tapi ganti saking ngarsane Allah berupa badane sehat, sehate walafiah, putra putri soleh solehah, bersemangat nglakoni ibadah, usahane lancar, karirnya bagus, diguyup rukuni keluarga, diguyup rukuni tetangga. Niku ganti saking panjenengan sedekah nggo nolak balan narik rizki ingkang beto manfaat maslahat ugi nambahin barokah. Maaf ya Bu ya, anu wis ningkanan wis payu rapi nah masih kanak-kanak ya Bu. Kanak-kanak apa kawak-kawak? Niki saking semangatnya ngajine ya Allah. Ki nembane ki pengajian bunyai deleweran keringete sampai blobor celake ya ki.
Nikmat banget nih, soalnya arepan udan ora sida, ora sa kipas anginan, sementara ora usah. Kayak kuatir nambahi kipas angin malah nambahi beban nggih. Ya nek ambruk ora masalah, tapi kan melas sing duwe panggung barang. Udane pun kawit wau dalu nggih. Wis diparingi murah kabeh karena manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Mudah-mudahan sampai punah acara lancar manfaat barokah. Allahumma. Lanjut. Terus mulane ikilah yang membedakan mana menungsa mana kewan. Sebab ad-dinu huwal adlu. La dina liman la adlalah. Agama adalah akal. Tidak dianggap beragama orang yang tidak menggunakan akalnya. Maaf, jujur mawon. Rata-rata panitia pengajian nanggap mumpuni nunggu niku sekitar 2 sampai 3 tahun. Soalnya gara-gara nih nek boten musim pandemi corona nggih, paling-paling paling dangu nunggu niku setahun lah, Pak. Rata-rata 6 sampai 8 bulan sebelum badai corona menerjang. Tapi setelah corona datang, jadwalnya niku jadi nggak karu-karuan. Yang harusnya kebagian 2020 karo 2021 karena sebab corona ora kumpul-kumpul pengajian, akhirnya yang 2020 karo 2021 jadwalnya maju ono ing tahun 2022 sapiturute. Akhirnya sing daftar nang 2022 kebagian 2024 karo 2020. Lah termasuk dina niki niki. Dan nun sewu pangapunten kami nggih bijaksana, pengajian jenengan kawis mboking teng kula. Kirane mapat ke sing booking saking suwene nunggu mumpuni, kadang-kadang maaf urung dilakoni tiangin pun sedo dingin. Biasanya rata-rata karena nadar wis sepum riangen kepingin anggap mumpuni sampai ternyata kapundhut tengarsane Allah, wonge ternyata wis nanggap wis booking waktu jebret durung dilakoni wonge wis sedo dingin. Saya bijaksana. Ketika harapan dilaksanakan apa orangnya wong sing bersangkutan iku meninggal dunia, saya bijaksana monggo kerso, tapi nggone ngabari aja mendadak. Seringnya panitia, maaf niki non sewu, seminggu dihubungi ora bisa panitiane, jebule ternyata bareng hari H pas dinane panitiane telepon, ngapurane Mbak Mumpuni iki pengajiane ora sida sinanggap wis mati. Segampang itu nggone ngabarin dadak. Tapi giliran kula umpamane niki, Mbak Mumpuni ora bisa pengajian nang kono, kurang 3 bulan ngabari, panitiane wis ngomehi gak nyami Mumpuni. Kebalikane nek posisine kula. Posisine kula ya bingung, bu karepan kepimen maning sing nanggap wis mati dingin. Ora bisa tanggung jawab Mas anggene nyong meksa-meksa, tapi giliran kula sing duwe hajat, contone wingi acara mantenan pengantenan. Yang nikahkan nomor 28 tahun hampir jadi perawan mepet. Orang pacaran nyong langsung beras bae gue. 28 tahun wis lagi bandreng-bandrengi gue. Ayo wedhus pe bandreng. Orang pacaran kawit mulai kula ditembung sampai ijab kabul 6 bulan. Tapi dari khitbah lamaran menentukan hari ijab kabul itu cuma 2,5 bulan. Dan ternyata karena dadak panitiane tak kowe ngerti ki dina ki sampean pengajiane ketabrak Mumpuni pas ijab kabul. Masa yang gene bar ijab kabul terus pengajian ya ora pantes kan, kepingin ngicipi malam pertama barang. Ki ngapurane pengajiane sampean kegeser, arepan geser monggo atau menawi badhe diganti ustadz liyane nggih silahkan. Tapi ternyata rata-rata panitia ngucap ngabarin dadak 2,5 bulan, golek kiai ini ganti nih wangel. Lah siapa sing kepingin mau nyobarang ngerti harapan bojo barang. Karena panitia nih ngucap nyong nunggune 3 tahun ke ben bisa nanggap Mumpuni. Nyong jawab, lah nyong kepingin rabi nunggune 28 tahun jajal. Suwen siapa? Setelah kula pengajian bu, mulai kula ngaji ceramah niku kawit umur 8 tahun. Bagi saat niki alhamdulillah kula belajar bijaksana, belajar dewasa temenan. Belajar menghadapi wong sing sepirang-pirang keadaan. Ternyata Pak Babinsa, Babin Kamtipmas, Pak Kiai, Pak Ustadz, desa mawacara, beda desa beda adatnya.
Wingi kula ngaji nang Desa Bedug, Kecamatan Pangkah bar dhuwur. Sing penting yo kan nglakoni walaupun ora ngerti arah nang kene. Lor ngendi lor? Lor kana. Kidul. Dadi ki ceramah madhep ngetan. Ya pinter panitia neng ngajine sore ya panggungi madhep ngetan. Ben kiai ora nampak srengenge. Dadi Bedug ngana. Ngaji nang Bedug wingi bar dhuwur, masyaallah. Nembe anjuk nembe tekan. Buru-buru ditakoni pimen kabare sehat mumpuni. Kudune nyong tamu kan ditakoni kayak gue bu. Minimal basa-basi kayak gue lah. Nembe grok buru ngambekan nyong. Wis diajak foto-foto bu. Ruangannya paling 5 kali 4 meter. Wong enggane sewidak rolas jaluk foto kabeh. Ana sing mekine gimeteng ki ngidam. Karena sing jaluk foto kalau salaman, ih ketemu maning ya mumpuni ketemu maning lah. Nyong bingung mana ketemu nang endi jan jajal. Ingin nang pegirikan mumpuni. Lah wingi kapan? Tahun 2022 lah 2022 wingi. Urung ngambekan nyong. Jane tahu aja pirang-pirang tapi urung ditawani kepancal dingin gue. Wis dilangkai ana sing mlayu ana sing mepet lah ana sing nyekel gulu ana sing nyekel lengen sawernane kuwi nang Bedug nyong batin ki nembe Bedug ki urung dikentongi. Nangger dikentongi kaya ngapa ramene. Tapi nyong ngaji maning ki sinang Tegal mau isuk nyong ngaji nang Suradadi. Desane ngaji nang Suradadi. Desane iku desa apamu ya Walen? Zid. Desa Karangbuluh. Desa Karangbuluh melune Kecamatan Suradadi, perbatasan karo Tarub. Karo Tarub Bu. Nyong ngaji nang Suradadi, kan si Tegal Suradadi ya Bu. Alah ya Allah, beda nemen adate karo kene. Nang kana ku ya Bu ya. Nyong ya mandan bingung apa karena ki sebab beda kecamatan, beda adate. Nang kana ora ana wong njaluk foto, nyong teka diparingi bugis nyong. Keprimen kabare Mbak mumpuni sehat nyong rasane ki dening Suradadi planet ngendi ki ya? Beda dening karo kecamatan Kota Tegal barang ki beda adoh. Anu kepimen Mbak mumpuni kabare sehat. Jenengan nembe perjalanan pengajian saking pundi? Nyong isi bingung ki wong Tegal asli apa udujane. Nanti nyong takon, jenengan asline pundi Bu? Ya mriki kula Suradadi mriki. Beda nemen. Akhirnya kula belajar. Beda daerah, beda adatnya sehingga kula belajar sekabehane pembelajaran. Di antaranya adalah hari ini kula belajar bagaimana masyarakat wonten ing Tebeng Lor khususnya RT 1 niki ngontenaken pengajian kenapa disokna nanggone lapangan uruk mambengi kudanan ke beteles kabeh kaos kaki nyong seklambi-klambine merga karepete ki teles ora masalah. Kula niki belajar menyesuaikan nang daerah Sunda kula raketan setitik nganggo bahasa wilujeng sumping kumaha daramang. Muhun. Abi tiasa bahasa Sunda tiasana cuman salit-salit wungkul. Di mana bumi dibicak di situ halangi dijunjung. Kula belajar sedemikian rupa, napa malih makin iki sajane wonten sambutan panitia dan sambutan lurah. Tapi karena memang jenengan nunggune wis suwe, apa maning mau sempat udan gerimis, panitia khawatir mbok sampai udane tambah deres, orang mung bosok banjir sekalian ke lapangan. Khawatir akhirnya wau panitia sambutan lurah sambutan tikat langsung kula. Niki kan bijaksana panitiane. Tepuk tangan dingin dong. Mas Pak Babinsa, Babin Kanti Mas, matur nuwun. Jenengan makili Forkom Pincam niki sampun hadir awet mriki satu kebanggaan bagi kami. Jenengan membersamai kami pengajian sampai jam pira mau ya? Sampai jam kasang sonten Pak Tentara, Pak Polisi aman nggih? Aman. Terima kasih ya Allah ganteng-ganteng banget polisi ini alhamdulillah. Malah anak sing lagi hamil 8 bulan setengah kayak barang guys gitu. Kalau polisinya subur tandane masyarakat makmur Allahumma. Di antara polemik hari ini polisi dengan segala apa nih ya
dengan segala problematiknya. Hari ini Pak Polisi malah 3 rawuh mriki membersamai pengajian. Tandane nang Kota Tegal polisi masih punya citra. Tepuk tangan saya bisa maning. Atau nau lah Pak Polisi, kalau derek seneng. Polisi memang harus mengayomi. Kalau naik macan kota gini mobil patron ini polisi siap mengayomi, melayani dan melindungi Anda. Nyombatin deneng kaya rasane dinafakoi nyombatin. Ternyata memang polisi harus sesuai dengan sumpahnya. Tribrata. Kami polisi Indonesia, 1, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. 2, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan, dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. 3, kepingin tahu lanjutannya Pak Polisi? Undang saya di markas Anda. Jangankan Tribrata mung telung blindi janjine, Sabta Marga nyong apal Pak Tentara. Sabta Marga. 1, kami warga negara kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. 2, kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. 3, kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. 4, kepintar lanjutannya Pak Tentara. Wong esuk maning soalnya nang kene sering diundang nyong. Aki ngirit materi. Salu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu huwal aqlu la dina liman la aqlalah. Agama adalah akal. Tidak dianggap beragama orang yang tidak menggunakan akalnya. Mulane regane batuk merga ana ilmune, regane badan merga ana adabe, regane ati merga ana iman takwane, regane lambe merga ana listike. Merga ana dikire sing liftik abang menger-menger kaya lohan. Rekane batuk mereka ana ilmune, rekane lambe mereka ana zikire, rekane ati mereka ana iman takwane karo Gusti. Mulane regane sapi niku ana ning daginge, semakin lemu badane, semakin gede badane, maka semakin larang regane. Betul. Berarti harga seekor sapi terletak di dagingnya. Beda anak kewan langka dagingnya, tapi harganya lebih larang ketimbang regane sapi. Ya gue manuk perkutut. Manuk perkutut langka dagingnya. Langka daging apa daging kabeh? Langka dagingnya. Manuk perkutut langka dagingnya. Tapi kenapa harga manuk perkutut malah bisa lebih larang ketimbang regane sapi? Karena harganya manuk perkutut berada di suaranya. Pertinyi, di manakah letak regane menungsa? Apakah regane menungsa anak ing daginge? Nek regane menungsa nang daginge, silahkan jenengan saingan karo sapi. Mulane zaman akhir kados niki, ayuh kula jenengan rasa muluk-muluk cita-citane dadi apa? Cukup selamat kowe beja. Tekulang. Ora usah muluk-muluk cita-citane kepingin dadi apa? Cukup selamat kowe wis beja banget, Bu. Anak ora kudu ranking 1. Asal sholat, manut, ora judi slot, ora pergaulan bebas, wis selamat banget zaman akhir iki. Duwe bojo lanang ora usah dituntut duit 300 triliun. Tanggane nyowi ana sing ngucap, "Mas ngana sampean di penjara 6 tahun, asalnya nampak duit 300 triliun yang ikhlas." Ora usah nuntut suamine dadi apa? Asal wong lanang salate ora ketinggalan, eman karo anak bojo, tanggung jawab, ora judi slot, ora togel wis cukup. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Semono uga jenengan Bu. Tiang istri rasa dituntut apa-apa Pak. Cukup de bojo wadon sing manut salate ora ketinggalan, ora geal-geol nang TikTok wis cukup.
Ora usah wong lanang nuntut mumpuni nyong kepengin bojo wadon sing ayu. Kepengin bojo wadon ayu ora modali skincare. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dimodalin. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dirawat. Betul? Betul. Lah nuntut kepingin deh bojo ayu ora modali skincare. Ala mumpuni ora usah skincarean. Asal rajin wudhu jaga badan, insya Allah langsing bening glowing putih. Yang ana bojo karo bihun. Modali skincare ora. Siki sing ora nganggo bedak nek natural ki malah larang regane. Perawatane suntike urung doktere. Nggih Bu nggih. Ala mumpuni ora skincarean. Sing penting ayu, putih, menengan, pinter masak. Yang ana bojo karo magicom. Putih, pinter masak, menengan, meneng mateng malah. Lah ketika kepingin dewa ngadon solehah, suaminya dong yang dibentuk jadi suami sing soleh dingin. Lah kepingin de istri solehah, bojo lanang salat ora pernah, Jumatan bolong-bolong, sandale ora tau katon nang masjid, malah katon nang masjid pas Idul Fitri tok. Ana wala nang kene kayak gue. Mangkat donge. Pecisnya warna apa? Pak Babinsa selamat pecisnya putih soalnya. Orang usah nuntut sing warna-warna, kepingin dadi wong sing apik ya dimulai dari diri sendiri. Soalnya maaf, wong lanang dina iki ora usah nawi dituntut apa-apa, ora usah, cukup sholat, tanggung jawab karo keluarga, eman karo anak bojo, wis cukup. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Soalnya maaf ngapunten sangat. Dadi contoh kuwi sing susah zaman saiki. Bu, mai contoh kuwi gampang. Tapi dadi contoh kuwi sing susah. Soalnya saiki akeh wong sing jarkoni, bisa ngajar, ora bisa nglakoni. Ya kue kaya mumpuni. Siapa bagi sing ngomong? Nang arep dewek mancing emosi. Jarkoni kaya mumpuni. Ngarangnya ya belajar bareng-bareng Yus Artina. Ngarep dewek mancing-mancing. Shallu ala Nabi Muhammad. Belajar zaman saiki ora usah muluk-muluk dadi apa, cukup selamat ke wis beja. Oh, saya nunggu adzan mawon. Nek adzannya sudah berbunyi nembe kula break. Atus niku Pak. Mriki keluarga Nahdien apa kata Muhammadiyah? Nadine, kula nderek mawon dan saya menyesuaikan kok. Kula nggih sering diundang pengajian kali keluarga Muhammadiyah. Lah di Muhammadiyah niku senenge kula selalu on time. Ngaji habis zuhur mesti naik jam 1:30. Soalnya supaya mboten ketabrak sholat asar dan kita mboten nabrak-nabrak sholat asar. Ngatus niku. Saya nunggu adzan, menawi ada adzan asar yang paling gasik dan paling banter monine krungune jelas, kita break sejenak, lebar adzan lanjut ngajine. Cocok? Setuju? Shallu ala Nabi Muhammad. Kenapa Miki ya? Mulane Allah yarham al-mafulah bakai khudari tegal racana kelang titipasan nang zaman akhir kayak nang zaman bumi tambah tua, maka kepingin urip pecah mulia mangano sing enak turu sing kepenak bareng-bareng, mangano sing turu sing kepen. Kene tengah nyong takon. Assalamualaikum Bu, cara piyayi wong debong lor mangan enak niku dahar napa? Urap, terus sambal terasi, terus kangkung, jengkol, terus langsab. Oh, sayur asem. Sayur asem goreng gesek, nyambel terasi. Iya gue cocok gue. Mangan enak cara wong debong lor, nyayur asem, nyambel terasi, goreng gesek. Barang-barang sebisa maning. Mangan enak cara debong lor, nyayur, nyambel
goreng krungu kayak dadi kencot rasane nyambung. Tapi maaf mangan enak niku cara Mbak Khudori dudu mangan lawe apa? Mangan enak iku adalah wong sing seneng puasa. Seneng apa? Seneng puasa. Wong ngempet nafsu, ngempet ngelih, sekali mangan apa be mesti ngamel. Nggih mboten? Apa mending wong seneng puasa. Kali tergelincirnya matahari sampai terbenamnya matahari, ngempet nafsu, sekabeng nafsu, bareng adzan maghrib orang usah ngocari lawuh apa. Asalis tong-tong bleng adzan maghrib ngunjuk seteguk air putih berasane wis marem. Betul. Laras. Mulane wong puasa dongane ampuh. Ya, wong puasa dongane mandi. Wong puasa dongane mujarab. Soalnya apa? Ula, tahu ula? Ular. Ular cara kena apa? Ula. Mungkin seneng nganggo tenaga dalam ula. Nah, iki ada nasar temenanan. Sampun ada nasar, lanjut maling awas lagi Bu. Shallu ala Nabi Muhammad. Numi telake. Mau ya, tapi di kupon sih. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya kaparingan umur ngantos dumugi asar menika. Mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah. Lenggah kita lenggah sing boten manfaat. Amin Allahumma. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Salatnya wajib, ngajine wajib. Jalanaken wajib tapi nyepelekaken wajib niku ya salah, niku ya dosa. Pramila wonten tenggene kitab namanya Sulamut Taufik dijelasaken nglakoni ibadah wajib tapi njur menyepelekan ibadah wajib yang lain maka dihukumi murtad khofi. Napa niku murtad khofi? Niku separone imane rusak gara-gara nglakoni ibadah wajib
tapi nyepelekna ibadah wajib sing liyane. Contoh niki. Puasa Ramadan tahun 2024 ternyata tesi ana sing bolong durung dikodok. Wis manjing Ramadan tahun 2020 sing tahun wingi niku tesi dereng disarutangi. Niku cara Sulan Mutaufik Anda dihukumi murtad khofi. Ya niku separone iman rusak. Terus pinin mumpuni anu kelalen. Ya, nek kelalen maka fokuslah ngibadah puasa Ramadan sing tahun iki dingin. Lebar Ramadan 2020 iki selesai, di luar bulan Ramadan cepet-cepet nyarutang puasa utang 2024 disit gue pirang dina. Ning dengan cara nggone nyarutangi, pertama jenengan ngucap 2 kalimat syahadat sebagai tanda jenengan taubatan nasuha. Memang bener-bener kelalen sing tahun wingi dereng disarutangi, dereng dikodok. Yang kedua, jenengan cukup dengan cara puasa nyarutang sing tahun wingi, karena memang gone utang bolong puasa niku ora dilakoni pas wingi karena memang kelalen. Nek kelalen gitu. Nek kelalen berarti cukup nyarutang puasa dengan cara utang mien disarutang di luar bulan Ramadan. Tapi nek sengaja mesti dosa niku luar biasa, mboten namung murtad khofi malih niku, murtad tenanan apa maning sengaja pegah dan tidak mau menjalankan. Maka carane ya tetap taubat, lebat taubat jenengan ya nyarutang puasa plus bayar fidyah. Tak ulang, mau bisa bedakna. Ke supaya anak fakih yang disampaikan sepisan maning. Bu, ya karena mangantah wajar apa pengono kartikunya. Supaya nafaki sing tersampaikan. Dadi nglakoni ibadah wajib tapi ngepelek nang ibadah wajib sing liyane niku murtad khofi. Setengah iman gue rusak. Maka kalau memang kelalen anu utang Ramadan 2024 turun disarutangi wis manjing Ramadan tahun 2020, maka nggone nglakoni fokuslah puasa Ramadan sing tahun 2020 dingin. Mengko nek Ramadan 2020 wis pragat di luar bulan Ramadan jenengan wajib untuk mengkodok atau nyarutang puasa sing bolong tahun wingi niku nek kelalen. Tapi nek pancen sengaja jenengan sekedap mandan berebet ya tandane wis alarm kudu rampungan pragat gone ngaji. Ora ya Bu ya, kan nanti jam 5 sore ya. Oke. Tapi lanjut ya Bu. Tapi nek utang puasa Ramadan 2024 sengaja pancen jenengan karena enggak kelalen, karena sengaja pancen ya wis lah anu utangi kira apa gampang esuk maning. Nah, gue nang luar bulan Ramadan 2020 karena wis keluar 1 tahun yang lalu, maka ya nyarutang kodok yang bayar fidyah dengan cara utangi pirang dina gue bayar fidyah saben dinane bayar sakmud gue maringi beras karo fakir miskin dan du'afa 1 mud sama dengan 7 ons merawiti hitungan saiki 1 mud gue 1 ons. Berarti nek contoh jenengan pancen sengaja gue utang sing tahun wingi ora disarutang wis manjing Ramadan tahun saiki berarti kan wis keliwatan rong Ramadan tetap bisa urung disarutang dengan sengaja, berarti yang mengkodok puasa yang bayar fidyah. Paham nggih Bu? Mulane ki mumpung esiana pirang dina mbokan jenengan tesin de utang, eling-eling supaya kula panjenengan sedaya nganti ora disebut murtad khofi lah kados niku. Soale ngapunten kadang-kadang barang kula panjenengan sedaya ngibadah ning gampang nyepelekna. Niki sing kula panjenengan sedaya kudu paham. Ngesuk apa maneh iki pengajiane dalam rangka menyambut datangnya bulan suci Ramadan bagi ibu hamil, ibu menyusui, maka panjenengan kok niate wis diniatna yang tetap kepingin puasa Ramadan ya Allah dengan cara sahur makan makanan yang cukup, makanan yang bergizi. Ternyata pas Ramadan tengah hari klikikan lemes pan pingsan, maka
silakan jenengan boleh membatalkan puasa tapi niate sadul hayah. Napa sadul hayah? Nyambung urip. Soalnya ya Allah, nek kula niki tetep puasa mesti kula niki ora kuat. Dan niki temenanan wis lemes banget kula kritis keadaane, maka sadul hayah boleh membatalkan puasa. Maka nek niate batalna puasa gara-gara sadul hayah nyambung urip mereka awake dhewe memang lemes banget, maka di luar bulan Ramadan hanya berkewajiban nyarutang qada. Tapi nek jenengan pas lagi batala puasa niate ya Allah nyong tak batala puasa lah soalnya nyong melas bayine, maka berarti jenengan khawatir karo dua nyawa awake dewek ya nyawa bayine, maka jenengan di luar bulan Ramadan ya mengkodo ya bayar fidyah. Paham nggih Bu? Nah esuk ibu hamil, ibu menyusui, sing kirane kok bulan Ramadan tetap jenengan diniataken puasa dingin. Tapi kok ternyata setengah hari atau harapan asar ndelala wis pancen lemes banget, maka diniatna sadul hayah nyambung urip mamane. Ora usah mawi khawatir karo anake. Soale nek pancen niate jenengan puasa, justru puasane kok kuat. Sari-sari ning jenengan gone puasa niku berkahi karo bayi sing dikandung plus bayi-bayi sing disusui. Tapi rata-rata ketimbang malah justru nuwun sewune mengorbankan kabehan, maka ketika Ramadan sing penting wis diniati sahur. Niate sahur jenengan niat ibadah wajib, tapi ternyata memang keadaan yang jenengan lemes, maka niate batala puasa dengan dalam rangka sadul hayah nyambung urip supaya ketika di luar bulan Ramadan jenengan hanya berkewajiban mengqadha nyarutang puasa Ramadan. Saged paham nggih Bu nggih? Moga-moga sing maha makan Gusti termasuk para pekerja berat. Contoh jenengan duwe garwane jenengan kuli. Lah jenenge kuli kan nyambut gawene di luar umumnya nyambut gawe, tukang ngaduk semen. Iya Bu, ngaduk semen orang ngaduk bata. Ngaduk ya kan semennya dicampur pasirnya dicampur semen, sing salah siapa? Ya salah sing ora salat. Ngaduk semen ya mikinya iki kandhan ke Bu Garfa munggah banding ngaring panggung. Asistennya nyong takon, anu keng napa sih wau panggunge anu ambruk apa pimen? Anu kue panggunge geser dadi ditambal karo diganjel kuwi beda. Dikira nyora krungu, nyong krungu. Dan tukang ceramah ki krungu apa iki dipikir. Nyong krungu iku nyong mikir. Oke, Bu Garfa tak ngerti ya. Ditambal kuwi berarti barang sing bolong. Untu ditambal, ember bolong ditambal, ya Bu ya. Sesuatu hal sing kudune ora bolong kok bolong, maka nggone dandani dengan cara ditambal yusartina. Beda maning sesuatu hal yang sudah berdiri kok abot sebelah ataupun dhuwur sebelah berarti diganjel supaya dhuwure pada kayak gue yusartina. Lah asise nyong takon anu panggungnya geser apa ambruk, anu geser mulane ditambal ya salah diganjel menora geser kayak gue Yugarfa. Mulane kuli ngaduk semen campur pasir ya iki lengkap, ngaduk pasir dicampur semen ditambahi banyu nah melu lengkap maning gue. Cara kene apa? Adukan semen nek nanggonku. Nah kene pada bae. Kuli ngaduk adukan semen campur pasir ditambahi uyah. Nah, tambah uyah sekalian. Ikan pekerjaan yang memang memerlukan tenaga yang over, yang perlu power. Jebule ternyata tengah hari panas mentak-mentak gue. Wis niate puasa. Tapi jebule memang agar dilanjutna puasa ya malah justru kritis ke rumah sakit, bayaran ekor sedina paling 1 selawe, melantek gue berobat, anak ora madang sidane.
Lah sing akhire wong niate wis puasa iki, tapi niate memang go kerja cari nafkah, nek ora kerja nah anake ora bisa buka puasa, maka nggone batallah puasa saddul hayah. Nyambung urip. Jangan sampai niate warna-warna kok malah dadi repot nggone nyarutangi. Nek niate saddul hayah nyambung urip, makanya berkewajiban untuk mengkodok nyarutang puasa. Paham nggih Bu nggih? Saking senenge niki warga RT 1 nyambut datangnya bulan suci Ramadan. Mulane kula pandhastaya ngontenaken pengajian hari ini karena Kanjeng Nabi ngendikaaken idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Apabila datang bulan Ramadan, pintu-pintu sorga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, dan setan-setan dibelenggu. Setane dibelenggu ke dibanda ke dicirat ikut diikat ke didadung ke ditaleni cara kene apa what Cang apa cang? Oh cang. Jabret tepung lor kene bahasane campur Cina ya Bu ya. Cang. Hati ke cang. Tak ulangi. Kalau datang bulan Ramadan, pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicang. Cang. Itulah kenapa nek puasa bulan Ramadan rasane enteng. Nggih mboten? Ingin jalan puasa nih Sya'ban, paling kur puasa 3 dina lah, kerasane abot nemen. Rasane dina ora sore-sore. Puasa Rajab wingi lah. Jenengan puasa siliane ora, rasane kowe abot nemen gone puasa. Kenapa? Karena nang bulan sejabaning bulan Ramadan godaane lebih kuat. Beda nang bulan Ramadan. Nang bulan Ramadan kita puasa rasane enteng. Sebab nang bulan Ramadan setane pada dicang-cang. Mulane ketika puasa bulan Ramadan rasane ati adem, atine tenang, puasa pun rasane fokus. Soalnya nang bulan Ramadan setane pada dicang-cang. Pertingi ini kenapa nek nang bulan Ramadan setane pada dicang-cang? Nek bulan Ramadan esyana wong Islam badane sehat orang meriang. Tapi kok lebar macul nyedot es nang pinggir dalan. Kuwi nggone sengaja ora gelem puasa, anu digoda setan, apa karena ketempelan setan? Ketempelan. Kan setane pada dicang-cang. Tegulang nggih. Idza jaa syahrul Ramadan, futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidati syayatin. Nek bulan Ramadan pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicangcang, tapi esiana bae gue. Wong sengaja ora gelem puasa nyedot es nang pinggir dalan nang isor gedang. Kuwi nggone sengaja ora gelem nglakoni puasa, anu digoda setan, ketempelan setan, apa kesetanan? Kesetanan. Lah kan setane pada dicangcang. Apa? Ucul. Anggar bulan Ramadan ada banglor setane pada ucul. Memper. Bulan iki maaf kok seneng puasa. Bulan Ramadan puasa mesti rasa enteng. Nang luar bulan Ramadan biasa puasa. Wong anggar biasa puasa dongane mandi. Wong biasa puasa dongane ampuh. Contohnya ulu dari ulu kok gelem puasa racunnya mematikan. Ulah dumung, ulah kobra, ulah weling, ulah welang, sekali matuk racunnya mematikan. Sebab sekali mangan langsung 40 dina ora mangan maning. Kowe ulah sekali matuk racunnya mandi. Beda kalau ulah banyu, ulah kadud. Ulah banyu lah kadut isine mongon baik. Ora ana racune mung bisa ngentat-ngentut trok. Ulah banyu. Mulane jenengan ke apa maning ibu? Seorang ibu doane langsung kepireng langit pitu. Dongane mustajabah. Apa maning go anak-anake? Soale napa? Anake ngaji ben ilmune barokah.
Ini sekolah pinter, lanjut bablas kuliah, bar kuliah terus rezekine gampang go nikah. Mamane muasani anake. Aja mangan bae. Yang ngono dilanjut gere mangan lagi ngunyah langsung mandek ini iki. Ya lanjut bae ngono ora apa-apa. Wes seorang ibu ben anake sukses, barokah tujuane. Maka bapakne puasa Daud, mamane puasa Senin Kemis. Daud ora sanggup, Senin Kemis ora kuat, silakan dina laire anak dipuasani. Nek nang cara Cilacap puasa weton. Cara kene? Sami mawon. Dina lair anak dipuasani aja mangan bae. Lah mumpuni anake nyong rolas mumpuni. Abot nemen sampeyan dina puasa. Nek anake rolas puasa ora kuat nirakati anake disodakoi dengan cara apa? Setiap sodako sebut asmane anak atau bojo ya Allah. Ki yang sodako, muga-muga lantaran sodako iki anake nyong ngajine pinter, keluargane kula adem ayam tentrem. Lantaran sodako niki ya Allah, muga-muga bojo lanangku ora kepincut perawan. Ora kepincut bojone tanggane sing ayune kaya alise kecelirit medura, lambene kaya iwak lohan. Disodakoi, ditirakati, duit sodako ora duwe, sampai-sampai puasa muasani anak ora kuat, nek lebar sholat maghrib, manane, bar sholat aja langsung plecing minggat, bar maghrib, bablasna tekan Isa, putra putri dikirimi hadiah, Fatihah, ping 40 ji, ping 40 ji. 40 ora kuat, silakan ping 7 ora sanggup, ping 3 ora kober, ping sepisan ora bisa, ya kerep-kerepmu anak-anakmu kok. Jadi hari ini Bu, kepingin urip mulia, mangano sing enak, mangano sing seneng puasa, ngempet nafsu lah zaman akhir kayak gitu Bu, zaman wis tua, wis mangan sing enak, turu sing kepenak. Turu kepenak niku dudu merga kasure empuk. Turu kepenak dudu bantal gulinge sing bisa ngentut. Min sadurunge rabi, nyong ora percaya nek bantal guling bisa ngentut. Barang payu rabi malah ngerti entut mambu nanas nyong ngerti, Bu. Temenan saestu. Pas malam pertama rasane grogi pating krembut, jan entut mambu nanas temenan. Rasane grogi wetenge mules, arep tek padhe kresek jane kentut. Tapi kan orang anak kresek tak kimput-kimput, Bu. Berhenti kimput malah mau ini dawatrit. Bojokun jawab, manis pengantin anyar entut mambune nanas. Beta kalau pengantin lawas, pengantin bodol. Apa maning bodolan pengantin. Menjara kamar kepentutrit, maka aku jawab, bar mangan badang apa? Jebule turu kepenak dudu merga kasure sing empuk, dudu bantal guling sing bisa ngentut. Bukan lamanya durasi tidur, tapi turu kepenak adalah wong sing seneng melek bengi, seneng melek dudu karena ngelilir kepingin pipis, melek bengi qiyamul lail, ngibadah ana ing tengah bengi. Maaf ke, wong kok tengah bengi sing liyane sare jenengan melek, walaupun dagang maring pasar mangkat jam 1, asal nggone dagang niate jujur, nafkah nggo ngibadah keluarga. Maka walaupun dagang tapi melek nang tengah bengi iku disebut qiyamul lail, ngibadah ana ing tengah bengi. Apa maning kok sengaja melek bengi nggo zikir sholawat tahajud, sing liyane turun jenengan telepon Gusti Allah. Aja kelalen nomor telepone pacar berak kelalen. Masa nomor telepone Gusti Allah malah jenengan kelalen. Pira nomor telepone Gusti Allah? 2 4 4 3 4 bareng-bareng. 2 4 4 3 niki namanya sholat 5 waktu, jumlahnya sedina 17 rakaat, geniku subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Nek ana masalah curhati karo Gusti Allah tengah bengi telepon Gusti Allah. Nek biyen urung ana WhatsApp, urung ana BBM, biyen angger telepon tengah bengi kan bayarane murah. Wis bayare murah, sinyale banter, bening banget gone suara telepon.
Nah kue sing liyane sare jenengan telepon Gusti Allah, ana masalah curhate karo Gusti Allah. Ya bersyukur hari ini ana masalah gawe status. Nyindir tanggane gawe status, ana masalah karo mertua gawe status, nyindir bojo gawe status, oleh arisan gawe status, ora oleh arisan gawe status, kondangan gawe status, kondangan wedang etahe pahit gawe status. Ya bersyukur sih. Hari ini wong wadon ana masalah apa-apa ini ku digawe status. Akhirnya apa? Isi hati tercurahkan. Soalnya apa? Ketimbang maring psikiater, maring psikolog, masalah kesehatan mental. Hari ini status media sosial bisa nggo curhat, ndak masalah. Cuma maaf, ora kabeh seneng, ora kabeh sengit. Efeknya tuh media sosial, nek jenengan de masalah, kok digawe status. Sing sengit karo jenengan malah seneng. Ngerti jenengan masalah, sing sengit malah keprok, bener keprok ora karo tangan, karo sikil. Ya, ke ana masalah. Mata busan gawe dikentongi dibeduki gue malah. Cuma memang zaman akhir kados niki wong gawe status akhirnya menjadikan wong mikir sing durung bojo kudune karo ngadeg apa karo jagung ya pancen ya. Iki karo ngadeg ya Allah. Wis nganti jam 5 kon ngadeg iki jan. Panitiane dume mbayari segala medewek pancen. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu, menurut catatan sipil, menurut catatan capil, tingkat pernikahan di Indonesia menurun drastis. Pancen bener nih. Kula niku saderenge corona, menawi bulan Rajab karo bulan Sya'ban, acara nikahan pengajian gue ramene luar biasa. Nah hari ini pengajiannya kula tetap ajak durasi jadwalnya tetap padat. Tapi ternyata rata-rata niku pengajian umum kados niki. Acara pernikahan niku bisa dihitung nganggo jari malah. Dan memang ternyata betul menurut catatan capil pernikahan teng Indonesia menurun gratis. Kenapa? Salah satu sebabnya akeh wong duwe masalah keluarga digawe konten, digawe status sehingga zaman saniki bocah sing kudune cukup umur ternyata takut menikah gara-gara jarene nikah ku medeni. Nikah niku sangat menakutkan. Nyatane kae sing wis nikah duwe anak malah utang duit mari sing urung nikah. Niki sing akhirnya pernikahan di Indonesia menurun drastis. Sampai-sampai ada bahasa jan elek banget statement nang media sosial. Jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Ngecek. Ora percaya kalau rezekine Gusti Allah temen. Masa wong Islam pesimis nemen. Loh, utuke iki maksude mumpuni. Maksude sedurunge duwe anak kuwi sing mapan sing sugih ben mulyakna anak. Ngerti sakan sapa? Mulyana anak kudu nganggo harta. Ngerti sekan sapa mulyana anak harus pakai duit. Maaf nek anak bahasa jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin nyura lahir nyong. Lho kula niki saking anake wong ora duwe bapane kula tukang ngarit mamane kula ngrewangi bapane ngarit kawit cilik nanti tekan gede saya dibesarkan tenggene wong ora duwe ngono kadane miskin nemen. Kakange kula berarti wonten kakak lanang anak kakak wadon arepan sekolah bayar SPP kudu dadi buruh mbuangi damen. Tahu damen enggak? Jerami bosok nang sawah mambune kayak ngapa abote luar biasa wis telus arep bayar SPP anak sing pada kerja nyambut gawe. Kula dari sejak kecil umur 5 tahun dadi pangon wedhus sing 43 lanang kabeh sing wadon kuru nyongtok. Tapi yang ngono wedhus sing ngangon. Dari sejak kecil bisa nih ceramah kayak kendel, punya keberanian untuk ceramah nang ngarep wong pirang-pirang. Kula niki bakul es lilin keliling kula. Wis angon wedhus karo dodol es lilin keliling. Arepan ngaji, bayare duit infak TPQ, anak kudu kerja nyambut gawe dingin. Kalau prinsip itu dimiliki oleh orang tua kita zaman dulu, orang mungkin lahir kula jenengan zaman biyen boro-boro mangan sega.
Mangane ya gaplek, oyek, gatot, grontol. What is a grontol? Sega jagung. Nggih Bu nggih. Kemutan apa ora? Ini pura-pura mangan sega, pura-pura mangane wake labu daging ayam. Min mangan daging ayam ora nibani sewulan sepisan. Mangan daging ayam ya ngenteni bapane bali selamatan. Nggih Bu nggih. Bapane bali selamatan saking hajate nggone tanggane lah kene nggone ngenteni arepan mangan daging ayam karo nyekel piring seng. Kemutan piring seng apa ora? Biyen aku ndek piring seng kono ora tuku. Parisan sekang bae. Wis piringe seng bolong tengahe disumpel bakaran plastik. Kemutan jenengan kemutan. Kelingan kabeh ki nyekel piring seng disumpel bakaran plastik merga bolong. Bapane bali selamatan ya Allah tenteni banget bare tekan madhep mati lampu. Tapi rasane ngeli banget kepingin nyicipi mangan daging ayam. Sega berkat dibagi bocah 5. Bapak mama ini kebagian daging yang jenenge daging ayam selamatan kan mau secuil. Dibagi bocah 5 ya sesewir-sewir. Segane mlebu cangkong dagingnya tulari lambe tul. Segane mlebu maning dagingnya tul-tul. Sing penting kan wong gua mise. Segane entek dagingnya si wutu lha ki gonger dipangan lawaran. Pas gonge, pas terakhir dagingnya gue mangan laparan ya Allah rasanya enak teman kanyal ya Allah dan orang entek jebule bakaran plastike kemutan apuran jenengan ya Allah gue jenengan sing guyon nglakoni nyatane urip sukses ayu-ayu gede-gede lemu-lemu yang ngentutan kabeh maning kan wong tuane kita saking orang duwene memuliakan anak dengan segala macam cara orang anak bayi istimewa kayak bayi menungsa lahir orang anak di anak-anakna diutang-utang tanggane mulia pora kelon jenengan mulia mereka dimuliak nanang wong tuane leres betul maka maaf ngapunten jangankan sing sugih sing larat pun kita niki mengusahakan kepriwe carane kudu memuliakan anak tapi maaf biyen bu anake wong sugih kaya napa kepingin nisuk napa warisan tetep kecil iki kudu ngerti nyambut gawe karena tenggene kitab dijelaskan kalau wong tuane sugih tapi cawete anak sempake celana daleme anak sing wis balik esi dicucik-cucikna esi dikumbah-kumbah nanang mamane justru niku disebut orang tua sing durhaka karo anake karena ngisuk mben satu ketika anak panda di bumerang malah anake sing balik durhaka karo wong tuane gara-gara kebablasan nggone mulyakna anak. Sapa wong tuane kepingin anak ora sukses, kabeh wong tua kepingin anake sukses. Tapi walaupun ke polisi, pejabat, bulurah, DPR, bupati, anak wajib diajari carane nyambut. Anak wong sugih di mesin cuci rolas, tetep anak diajari carane ngumbahi pir. Ngumbahi bad carane nyekel sat diajari carane ngumbahi cau katone sepele katone jorok katone maaf ceramah ora berkualitas tapi maaf Bu anak nek wis balik diajari carane nyambut gawe supaya nopo ora dadi bumerang go wong tuane saestu Bu didik anak zaman saiki susah luar biasa anak ora pengertian boro-boro nun sebune diperintah ngerti boro-boro orang mawi diperintah pengertian wis dituduh nabe pada orang ngerti zaman saiki orang li dibanding-bandingna tapi orang dibandingna kepen bedane adoh termasuk nyong ki ngomongnya pakai dewek nyong lah iya zaman saiki mantu tangine kawanan ora masalah dan biyen mantu tangine kawanan gone isin nganti 2 tahun setengah kemutan betangine kawanan soalnya apa zaman keterbatasan lah hari ini bocah gampang bantah wong tuane nok den ora masak gampang mah pesen GoFood masak ora enak masak ora bisa arah-arah kok karo masak kok zamane canggih mulane wong tua tetap diajari anak-anak kon pada belajar nyambut alhamdulillah jam 4 kurang seprapat monyong nanjak jam 2 lebih 10 menit insyaallah niki pun cukup nggih dereng cukup nanggap dewek. Soalnya ngapunten, niki memang kalau sudah beberapa hari belum pulang ke rumah.
Tapi alhamdulillah ki bojone melu dadi gampang ditunggoni bojone iki alhamdulillah. Ditemani suami. Kok punda-pundi ora usah penasaran bojone wong. Dadakan kepengin ngerti bojone mumpuni barang ora usah ikut campur. Bojone nyong sing jelas ganteng. Ora ana bojo gantenge kaya bojone nyong. Nyong bojone nyong tok sing ganteng. Siliane ora sing gantengane Pak Polisi lewat. Saran pulang ke rumah. Hari ini gua pindah tepi sangat. Saking mriki langsung pindah teng Purbalingga. Tebi banget gue, bukan ini ora ngerti, ora ngerti arah. Kana kayak Purbalingga. Purbalingga ping gunung, dados ngapunten kula munggah nyuwun kasih dan panitia hari ini tak kasih apresiasi paling disiplin nggih panitia kene. Tepuk tangan dulu dong. Kayak ngajine munggah kasih. Acara depan panjang silakan mau ngucap mahalul qiyam nggih sesampune pengajian mawon kersane bagi-bagi nyong tekane gasik ya munggah gasik aja mas enggane tekane gasik munggah keri kan melas mumpuni ibune njap kan wis dibayari ya men munyung sing dibayar jadi sing campur lagi kan alhamdulillah panitia hari ini saking Sahibatul Jannah kali MDS Rahmatullah mengadakan pengajian hari ini mudah-mudahan kita semua ditetapkan imani, ditetapkan islami, ditambahi ihsani, kabar sehat panjang umur sing manfaat barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah, kita dijauhkan dari wabah dan musibah, jadi masyarakat sing guyub rukun ahlul jannah, pungkasan iso husnul khatimah. Amin Allahumma. Amun konturan pun cengar rumin sama ke doa dipun imam kalan akhirul kiram, Ramo Kiai Masyayikh wonten ing tlatah Depok loro mriki. Kula sunapun kondurin Ibu samangke doa dipun imami kalian Bapak Ustadz sumangga. Saking kala saestu Bapak Babinsa Babing Kamtimas matur nuwun sampun membersamai kami panitia Pak Yai tokoh agama tokoh masyarakat matur nuwun sangat telah derek amberkahi pengsan dinten menika. Sabibare doa mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usiku nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih kami sampaikan kepada Ustazah Mumpuni Handaya Yakti atas mauidhah hasanahnya. Tentu apa yang disampaikan bermanfaat bagi kita semua. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, tiada kata seindah lantunan doa, tiada syair semerdu senandung zikir. Untuk itu, marilah sejenak kita tengadahkan jemari kita, seraya menundukkan kepala dan hati kita. Kita memohon kepada Allah dengan melanjutkan doa bersama yang akan dipimpin oleh